Rama ramane kelompok kang semuda saklukune kadangku dhewe wong mati pikir raharja tindak laku rawan pantes sesino darasono pancen nyata bumi kita enasa nuswantara kemaripan harjo tukulakan tinandun pari jagat lombok terong kacang delepong hangrembuyung kendang kopis lembayung katon ijo royo-royo dasar banyune tarasa atlek lumintu iline gateko rendem banyune cukup hang lelep sawae janji sregep pandang gawe hanggarap lamai ora suwe bakal undung hasile bumi kita murah tapi ayo tular bangun desa supaya makmur ya ayo nyambut gawe asal gunane aja males munda apes muda apa jakiatmu yang kepingin urip kang mulya ayo dulur bangun desa supaya makmur ayo nyambut gawe sepenting silgunane aja malas munda apes bos ayo sing kian yang pengen urip kang mulya ayo dulur bangun
gunane aja males cak males munda apes munda apes pas dakiatmu yang kepengen urip kang mulya ayo tulung bangun desa supaya makmur ayo ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane aja malas munda apes munda apes ayo sing kiat yang pengen urip kang mulya Pak Duraji Bos Pak pendengar kata yang Marco Laras Pak Dura Jimus Mat menonton Marco Laras Nek Anindro Kilo Mat malam Mat menonton live streaming salam gagaya Pirta Banjar Gudang awet aja nangis sing wis ya kalap darat kabupaten Papua Amat menonton selamat Sumber Banjar penduduk Lamongan mat malamet Pak Pri Juruk Pripen mat malam Pak Pri Kacung kuning dadi pepeling nalika pian kowe isih nyanjing prono brene isih tak gawa ora bisa najan wong sedelo Kompo
putih Jawara Samudra Relaan nono aku gawe tresno dua ayu kelompok muda lagana ana nami kula mas jawab piye nduk mesti kularas lah kok lanang sampun dangu mas piye nduk ditinggal wong lanang sakno ana sih rondo gantungan pun pisah rancang nanging kula dereng pegatan kurang ajar do bojomu kowe kurang ajar tenan lho duwe bojo ayu nek bengi jarang diladeni nanging kowe kok rondo gantungan aku sabar ontane slirane pegatan oh ya tresno mas Duk saka kulino kok saya suwe aku kok saya tresno aku mbok tinggali lunga aku wis trimo saka jago kadung tela kayan ye sebisa balik lantaran banjur Pak Ati sing duwe kayen oke tekan Pak Kasut kayen ye sebenarnya matur sembah nuwun Pak Ati kayen ye kita tekan Pak Sikrokan polo Kasut mengal Mas Eko sing duwe kayen lir tatet wileting kodo danyawanggung manguncang niti ya mas sebenarnya balik lantaran banjur Pak Ati jarwe Mas Ego ya gimana teman Pak Kasut kayen Mas aktivitas Pak Koli Pak Tun Sambangan gimana teman Pak Koli Sambangan foto jarwe jan mo tampo jak tan jiwa ya wong manis wong prawira Raden wong prawira mati lelabuh negara Rama Tejo Tirta ya mas Tejo Tirta Atmaja Nata Rahwana
nindakake tekad siji manunggale bangsa kita hati dasar aja sila
kanca kancane kawis pito kunirsa upama katon sigera joget tansah ngapelak kadhange yen pinuju langan baksa gedhinge olu-olu ayo dong sing gembira ayo dong sing trap silong sing trap silong kecil nyata sedaya kadang-kadang kanca kayet nggih sedaya kanca kayet nah sekarang gimana Pak Koli matur subanun nyagegan sama rodo Pak Koli Pak Ton Pak Guru Kiki maling nanti saya gini barangnya ambruk barangnya Bang.
sing gundang sing setino Aduh mas kanggo sapa sing setino kanggo begadang kurang apa aku iki dadi wanita kurang apa aku ngone tresno ning nyatane sliramu rani ati wis satur bisa disambani mripat iki wis ra bisa tak kedepi yen to weruh sampeyan jejer dhewe atung tresno ngumbar nafsu ning asmara lali aku mas yen gandeng wanita liya wis milih wis aku apa dheweke sampeyan milih yo mas wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali gawe kelak ning rasa tresno ora bisa dijaga tak sesungguh Jangan apa? kalau paringan Tobat mundu iki waduh cok kene mundu eling marang keluarga rasanya Pak Indah Suki ayam tantram pangajap rinolan wengi bola bali mbok ojo nglarani ati kowe nak temen loro terima kasih Mas Eko Wis tak Pak injek Ati. kok. Nggih, Pak Ati kayen Mas Eko kayen. Aku batal kandol ban. Pak Septi. Nah, sing duwe blumbang ternyata Pak Septi. Wis sapa ya ngomong Pak Septi? Pak Septi blumbang ternyata karo sapa? Pak Jian nggih. Bu Jian, Pak Jian. Nah, Bu Jian bisa blumbang ternyata berangkat delok gok. wis setyanta pengati nganti kapan sayangmu
mandang seliramu dawang ayu kang dadi pepujanku tolong ana rasa kangen atiku kanggo asam manis sing tak tunggu kangen iki bisa mari yen sampeyan mas wis bangko nambani kang tak suneno lan wengi dadi yo tombo kangen ning ati iki suatu yang cilik arane pasir waktu kembang kali ana ing pinggir karo ketemu awakku langsung nafsir oh ya kelincutan kaya kelangan pikir wit kelompok kuwi arane keluku asik tak sikari dipuro dadi pitu sak bendino iso gak bisa turu kangen sampeyan ngomong ora kewatu arang-arang bakar gedang nggo geni sampai kuru awakku iki mikiri gedang raja di tak undut dipangan codot timbang urung aluwung kulun pedot godhong sawiyen naik ora apa-apa atiku iki estune wong kanggo riko oh ya gedang ijo sak tundut diperadeli yen gak percaya belan dodo iki aduh tuatu neng cilik arane pasir ayo serang waktu kembang kali ono ing pinggir ondinge lagi ketemu aku kok langsung nafsir kelincutan kaya kelangan pikir wit kelompok kuwi arane keluku disikari tak moro dadi pitu sak bendino iso gak bisa turu kang hati kok ngomong ora kewatu arang-arang bakar gedang nggo geni sampai kuru awakku iki mikiri gedang raja sak tundun kari papat timbang urung aluwung tak go minggat godhong sawiyen naik ora apa-apa ati iki estune wong kanggo riko gedang ijo satu tundhe peradeli yen gak percaya badan cari tresno karo aku mas nyatane silak karo batinmu janjine tresno saklawase mas nyatane cukup sakmene wae wis karepmu wong bagus wanita ngendi pilihanmu pilih perawan nopo rondo ikhlas aku lilo saiki aku ya wis ngerti mas tresnamu tresno ini
jaket iki. Ready. J. Ayo. Gede klater panjenengan. Bapak Jono juragan sapi bakon nggih. Sebar malih klater panjenengan Pak Jono juragan sapi bakon. Oke betul kata Pak Mur podo-podo bakul sapi kamu terkangkat menjalin. Nah, Pak Mur kamu terkangkat menjalin. Pak Dar hebat Pak Saipo Bambang Saipo sini Papua wis gawe kalung ae kok mulai didol budal Papua Puncak Jaya. Mati
Pangkap Darat Bambang Saibo ing wonten Puncak Jaya Jayapura. Matur nonton. Mas Ego, Pak Ati, nggih boten katurban panjenengan Pak Kasun. Kayen sedaya kadang kanca kayen sedayanipun nggih. Pak Kyai Aktivitas. Nggih kangge Bapak Seti, ugi Bapak Jian Belumbang. Mat malam Pak Seti Pak Jian. Berangkat delok bong. Pak Sopi kok turu. nalikane pinyen terkelungamu ora krasa bisa suwe ora ketemu Bangetan Pak Ati Bu Ati. tulung aku lan kediri pamit loku aku sing ngusapi medhep mantep kono bakal liat lunga kaya netepi bebayang bali wis mo ning ngira cepune pengen mentolo krungu kabar sampeyan karo liya Antarane tulung agung lan kediri gono pamit longo taate ati antarane tulung agung lan kediri lamun netes aku kang bakal ngosapi pepestine aku kudu kaya ngene kaya piye to Dik lek kaya piye enggak pengen kae atobat segare ya kae lho janji mas iya Dik gampang diucapne Aduh, Dik. aduh mas pungkasane kok gawe gelo sawase salam mas
Betayu Jawa Timur. Nggih, kita kena terbanjur Pak Mur, juragan sapi kewonten dalem kakak penjalin ngibang. Abah Jono, iki juragan sapi kewonten bakon ngibang. Pak Tun, iki juragan sapi wonten Sambangan Modo. Pokoke tak kirimi bakul-bakul sapi tok wae. Aku pesen pedete kok. Teman-teman pun Pak Jono juragan sapi bakon teman-teman pun kebenaran tidak tak ayo obai tak inguit tak jarake eman ora ana sing ngangkati Sopo kuwi aku Dik kok ingat-ingat dapak gak ngono apa arep kok Dik aku kene iki kok celak-celok mesem-mesem patune ki arep godho tak rewangi yo tak tekoni apa seliramu wis ana sing duwe durung Mas tak rewangi yen tak kancani Dik sejatine aku wis suwe tresno slirane yo sesuk wae gak pareng godho saged tresnane yen nyutup tresno jaluk apa ayo bareng kudune ngopo mancing pikir kali kene kebenaran tidak ayo obai tak inguit tak jape eman ora ana sing ngancani Sopo kuwi aku Dik lah kok ingat-ingat aku masih mau mundur lho. Apa parep Dik kok celak-celok ya mesem-mesem patune arep godho tak rewangi Dik ya tak tekoni apa slirane piye Mas wis ana sing duwe daftar Dik tak rewangi ya tak omongi sejatine aku tresno slirane lunga brono kene wae oke pareng godho saking tresnane yen nyutup tresno jaluk apa
dik makaton ton dirimu wae diri riri lemone atas